maguru gongso tatakadya tula ora panceriting turangga esti ora kata ingkang tata lelayu sepit ya pangestu ngraya Bathara jagat ya jagat Dewa Bathara Togog wonten dawuh Bilung kowe tak timbali kok kaya wong pileren mboten pileren pripun kula nyelentrem bar nyelentrem ngenteni Togog niku mboten mangkat napa ora suaramu ki kena ngopo nyesuweke wandane kaya aku wedi wanda Togog kaya ngene iki jian persis penyaran kok ya sing gawe mbiyen kuwi ya mirip iya ta Bleh Pate wala dawuh kabeh Purwadyabala lho wonten dawuh kae sing mburi dhewe kaya wong pileren kae liyane semangat ditimbali kok kae kaya ngono ya wis mentokno wae kok ora iya Togog wonten dawuh walah edan gagar wigartan antuk karya nggonku bakal gawe sarana mboyong marang Sang Dewi Drupadi mangerti kok sejatine aku arep mengku Dewi Drupadi kuwi mung kinarya samudana nggonku pengin ngrebut gelar lanange jagat lancuring bawana ingkang sak mengko diwengku dening Janaka ngaten sinuwun ya nanging iki mau aku sowan ning Karang Kadempel sowan ngersani Semar Badranaya kuwi pamrihku mblithuk supaya Semar mengko iso tak julung tungkul nalya aku gawe pawat dan kepiye carane Drupadi dadi garwaku sadurunge Drupadi dadi garwaku luwih dhisik Puntadewa tak pateni sakwise Drupadi dadi garwaku mengko aku bakal julung tungkul Raden Janaka gelar lanange jagat lancuring bawana bakal dadi darbekku sampean pun pinter ngoten niku sampean damel taktik kaya ngoten niku pun sip pinter sampean pinter kula acungi jempol ning tingkat keberhasilane 0,000 sekian persen ya Gok ambuh kowe aja ngembe yen to durung ngerti kasunyatane kowe aja sok ngembe sikik to Bilung wis ngrasake dadi penyelentrem esuk dadi pengempul kabotan tabuh karang sing nabuh ki ya sadurunge panjenengane I Gedhe Abrak I Gedhe Abrak ki sapa sing ngempul kae pengempul saka Bali I Gedhe Abrak wah sembrono ora Patih Jayalengkara wonten paring dawuh sinuwun Prabu Dewa Serani iki dina uga negara Ngamarata dibedah pokoke engko matur ya Pak iya matur apa anake ngersane sinuwun Puntadewa heeh matur ngersane para Pandhawa utamane sinuwun Puntadewa matur sing saknyatane heeh nek mau enek celeng sing madha rupa karo sinuwun Puntadewa karepe mung arep mboyong Drupadi janjane mung arep julung tungkul Ndara Janaka gelar lelanange jagat lancuring bawana arep dipek karo sing jenenge Dewa Serani Jaja muntap lir kinentap Dukaya sindi vinetra kocak nguntarandir Hidup nyawang olon joko adani rombaranang
Malah edan menungsa ora tatanan. Pate, kula tendhau. iki mau ingkang lagi wae liwat kene, mongko karo omong-omongan iki rak Semar Badranaya. Mari kula kados pundi? Aja wedi kangelan. Kabeh sawadyabala ngrubuh diuyak Semar karo Bagong Emo. Yun pamit. Hati-hati. Sami mawon wae oi. Ratu wisuh lumuh ngentasi perkara. Lho. Lire piye kowe kok mestani bendaramu dhewe kaya ngono? Hah? Sampeyan ki ya meng padha wae. Weruh Semar karo Bagong Udarasa sampeyan nesu ning ora gelem nguyak dhewe. Wo, lah ngembe karo aku kowe mbilung. Loro wetan tayungana wetan gawe tayung ngana satria lagi hangle lana teja mandur lirwang ngoten niku wau ceritane. Oh, dadi ngono kuwi. Nggih. Gong, Apa? Ora wong agi wae wong wis awit ceritane iki wis jagongan ngono lho, Truk. oh iya. Heeh. Kuwi gareng kuwi gak dipijeti kuwi. Heeh. Mesake cokore abuh. Aku ya wis sangu konterpen kok, Gong. Heeh. Gek mulih, gek raup, Reng. Heeh. Bar diubek-ubek sinden ngono. Ayo, Nek ngono aku njaluk karo Kakang Gatotkaca ya, Kang. Piye Dimas Antasena? Nek nganti iki mengkono bobol boroting kahanan Wadyabala Tunggul Malaya.
rombongane Dewa Serani tekan kene tak jaluk awake dhewe kabeh sak dulur-dulur lancur Pandhawa. Aja wedi kangelan. Wadyabala tunggul Malaya diundurke ya Kang. Yo aku mung manut apa kang dadi kareping Hyadi. Kakang Antarja siap ora? Ya aku saguh Dimas Antasena. Ah nek siap ayo budal bareng-bareng. Kula nggih tak ngewangi. Jalarane nuwun sewu. Dewa Serani wani madha rupa sinuwun Puntadewa niku ra padha karo nerak apa jenenge Pagrayu. Merga pawadane jare arep mboyong Dewi Drupadi niku rak janjane mengajengke julung tungkul Ndara Janaka. Lah iya, nggih kaya sing pun kula critake wau. Heeh. Ora kowe kok ngerti informasi kaya ngono. Saka ngendi, Kang? Semar no, Semar kaki radio AM. Kaki apa-apa ero Semar gumun aku. Gumunku nek kon pasang toto, pasang debok kok suwene raja macam. Semar Sidin kae iki. Nggih pun nek ngaten iki jeng napa niki? Le bidal. Budal nyang ndi? Iki ming jagani. Mbok menawa mengko wadyabalane Dewa Serani tekan kene rak mengko aku sak kadang lancur Pandhawa iso pasang pager betis. Oh ngaten. Ya, nggih. Nek ngaten kok terus sareng-sareng ngrondani jagi kawonten-wonten negari Ngamarta. Ana dongeng endhek-endhek Sita monggo patenana temunggul apa dosane ngunggul imring sasama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasa wah keparat menungso ora tatanan lah kok aneh pengangkah kok aku ki nguyak sing jeneng Panakawan Bagong karo sing aran Semar Badrana diuyak karo rombongan lah kok lap ilang dikedhepke
Anggepe apa? Malah iki sing jedul satriya blirik. Blirik kaya teka nggo nyiram matamu. Rumangsane apa? Ayo. Niki dahen wadyabalane diosrani tekan kene tenan. Iya Bagong. Nggih. Tandangi sareng-sareng. Kula tak sing wasik. Ting ronde 1. Kula sing tukang ngerolingi pokoke. Wah, laitan lah kowe menungso Bagong. Ngapa kowe? Aku wis njaluk pitulungan karo ndaraku Ngamarta. Ndaraku para Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa tak jaluke tulung kabeh. Sagung ewangi aku. Wis sak wadyabala tekan kene arep gawe kisra sembur mlanya karo ndaraku. Nggih to Den, sampeyan iso nyembur to Den? Iya, kala-kala. Nggih. Nek dong pengen krasa pengen nyembur ya nyembur. Sampeyan kira. Kulino Serawung dagelan ya dadi ngono. Kasih itu kepada Bella. Ora kowe sapa? Satriya blirik nganggo tank top. Menungso ora tatanan. Lah kok sak geleme dhewe ngarani karo aku. Yo, pancen kowe takon karo aku iki Antareja. Antareja? Yo. Anak lembarep putra Jodiwati, satring jangkar bumi. Satra jangkar bumi Raden Antareja, dasar kewara nyata. Kowe sapa prajekamu didangkamu? Walah, keparat. Ya aku temenggung Gapit Seketheng saka negara Tunggal Malaya. Gapit Seketheng. Yo. Tekan kene arep ngopo? Bloko Suta blaku tangtur serang. Pengangka arep mboyong Dewi Radrawati bakal winengku minangka jodho Dauping Ratu Gustiku Ratu ing Tunggul Malaya Prabu Dewasrani. Kuwi pepundhenku, yen to kowe arep mboyong marang pepundhenku, kudu bisa mboyong lawan Antareja. Karepe piye? Teges tak lilani boyongen garwa Ngamarta nanging wis gemlundung mestakaning satra jangkar bumi. Babar apa? Ora jiwa begalan Brahmana pati kantaran bau cekel sabuk milang tatu kiasik gasik kejoting pati aku pedapurmu sing tekani pati. Ora minggat murah senteng dasmu tekan Papua aku andang. Wong dandan to kae. Hei. Pengumuman mobil dengan plat nomor 1254 VR krasa arep metu. Nyuwun tulung sing ngedangi mobile didol mawon. Kawuningono menika mobilipun Pak Gareng Tralala. Matur nuwun. Kijang Putu Dewa ngedangi. Yo. Males joget. Apa-apamu?
Awas. Awas. Iya. Mati kowe, ha. Ih. Kadak. Ngopo kayak tekano kene. Wah! Aduh. Aduh. Ha! Ih! Ha! Ha! Wah, iya! Mati kowe, awas! Oh, bi, plungrat. Ah, iya, iya. Aduh. Awas! Ah! Ih! We will rock you! Kowe ngopo to, Gong? Seneng aku. Roh mobile gareng ra iso metu, seneng aku. Wah! Waduh. Aduh. Oh. Ayo, Bang. Kudu menungso. Oh, Candra Mestaka. Ngapa, Pin? Aduh. Sabar kowe. Aduh. Oh, biar kowe. Ah. Ambruk lo. Ah. Ah.
benjot. Kowe nek lara mbok suntik. Wah, ejian. Satria kok biyaku. Aduh. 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 Oh, you. Mangsaku wong kok kemekelen kae mah. Mati ya. Iya, iya. Iya. Mati to. Ya. Orang isro to, Gong. Wah. Aduh. Aduh. Oh. Iyong. Aduh. Wah. Bangsat. What the fuck? Sapa Satria Mabur? Ratu Pringgondani. Gatotkaca. So, Gatotkaca. Gatotkaca Parat. wah. Gleleng iso mabur. Adat. Ya. Sapa? Jaya Murcita. Jaya Murcita Wadyakula Tunggul Malaya. Heeh. Para apa kowe kuat ngampani epek-epek Gatotkaca? Mudhun. Oh. Kesit kaya. Ha. Hi, ha, eh. Hi, ha, ha. Hey!
Sora tatanan. Wujud kok ngene kok ngitapi-tapi. Para maju. Hei. Ha. Hi. Ha. Heya. Ha. Ha. Iya. Ha. Ah. Ya. Hi. Ah. Hi. Ah. Hi. Ah. Heya. Aduh. Hi. Ah. Aduh. Ah. Wah. Heya. Ah. Wah. Pecut mos rake babo ngese siung osan Hey yo, what the fuck? Tak sawang Wadyabala negara Dakopo. Wadyabala negara Ngamarta ngendel-ndelke kaprawiran. Tak sawang sing jeneng Antareja mau. Sambles bumi. Apa dikira iki Nalendra memitran saka ratu ing Tunggul Malaya? Ya aku Prabu Bondan Sumirat. Apa dikira aku Rai Sambles bumi ngono ya? Sawangan aku matekaji welut putih. Grayang saka njero lemah entek wong Ngamarta. Ha! Wi! Ya, hi hi ah hi hi ah hi hi ah hi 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 ah hi hi ya ya. Sapa iki? Sapa iki nek mungsuh kok iso ambles bumi? Iya wae. Anggep ya apa? Sapa Satra Bilik? Tak samang kowe dudu Antareja. Dudu. Sapa kowe? Adine Antareja. Coba
Antasena. Wah, ya iki Prabu Bondan Sumirat. Ora tekon. Ya wis. Ki wong ngomong-ngomongan nang jero leng kok nggih. Tak deloke Kang apa? Pak Dalang pun saya. Wis. Sing perang bendo sing ning jero lemah. Indike tak uyuwane ngono ora bubar. Lega. Ora minggat kok lakon mati dening aku. Oh, sembur mlonyoh aku ya iso nyembur kaya kakangku. Mbah, mati dening aku. Njaluk diuyuhi neh kowe ya. Lega. Mati kowe. Waduh, mati aku iya. Iya. Iya, mati. Iya. Ya. Iya. Oh. Wah. Tatu arang ranjang. Aku ning jero lemah iso salto, maju mundur. Sewengi salto ping 50. Apa-apamu? Apa dikira wong-wong Amarta ki wong diamen-damen ngopo? Wah, mati tenan kowe sik sing mati. Ini Bapak Budi, ini Ibu Budi, ini Ibu Dibu Budi. Kakang Antarja, yo. Wah! Ora. Aku dadi cilik tak loloi wadukmu. Grogoti ususmu. Dar kowe ora. Oh ngalah sakake. Mbok menawa rokoke Marlbor. Marlbor. Ya bener Marlbor ning sing ora ana cukaine. Setan ora entek ra waduh balamu. Aduh.
ora tatanan. Lah kok wadyabalaku bosah baseh kaya ngono. Ana sing dilalahi cangkeme. Ana sing wah iya ngalah ora negeli ya. Walah edan. Tak suduk saka ngarep ora iso dirasake karo wong-wong Amarta. Ya, tak julung tungkul tak suduk saka mburi, aku tak memba rupa Prabu Puntadewa meneh parat. Jaramaya bener wae. Wis mataun-taun nggonku ngimpi bisa apa kepengin nyidra wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Ingkang ora ana kejaba wigati srana kuwi bisa tak jalari.
supaya para Pandhawa bisa gampang tak mateni. Inggih, iya Ibu, iya. Menawi munggo aturipun Kang Putra Punjaramaya. Boten wonten sarana sanesipun kejawi paduka Kanjeng Ibu Memba. Cukup. Aja mbok terus katurmu ora maju. Aku tak ndangu kepiye igamu sing sak tenane. Jaramaya. Irem-irem kembang popong, kembang popong sari mulat, kembang teratepang rora yongan wong manggung long malangkung rumambakang sarawi papulatan neng bekambek hati berkembang karang sungsang berkembang karang sungsang menawi ndaratur kula lho Kanjeng Ibu paduka menika boten saged nyitra wujuding mustaka jamus nyang jimat kalimasada menawi boten membo utawi minda warni titah ingkang caket kalian pun para Pandhawa. Banjur sapa titah ingkang cedhak kalian para Pandhawa? Gampil mawon saranane panjenengan menika sampun pirsa bilih bojone Puntadewa menika rapun Drupadi. Gitu. Saranane gampang panjenengan menika kantun Mindawarni wujudipun Dewi Wara Drupadi ngaten. Nulya mengke panjenengan pinanggih kaliyan Prabu Puntadewa mangjulung tunggul alesan nyuwun ngambil wujuding pustaka jamus Hyang Jimat Kalimasada mang beta mriki nulya Pandhawa disirnake. Ngaten niku srana sing gampang. Tan samara pamoring sukma sinuk maya winaya ing asepi sinimen talanging kalbu pambukaning marana taraning saking liyap ayaping aluya
pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati Batobat. Lah kok kowe malah pinter ngigoke kaya mangkono Jaramaya Batobat cakok baguse. Mendah to sinden sing saka kene nomor 2 ki bunga. Rangge mesti bangga. Di penyaron kaya kula. Ya. Yen ngono deloken mengko sik aku tak salin member upami to karena wujuding Dewi Waradrupati. Wayu tenan kaya intan malah Ya ora ngono to Jaramaya. Sampun kaya ngoten Dewi Waradrupati niku watake alus ning saeling kula Drupadi niku gelung keling. Apa ya? Nggih Panjak goblok. Gelong keleng. Ora ana ya piye carane? Nah, ngeten iki mboten napa-napa. Wong pokoke ngesahke tembung ame sewu lho, Drupadi niku gelung keling ben kaya padha Puntadewa. Ya, Swantene alus. iya. Ah, ngaten. Anggo kaya budal. Awat-awatana saka keduwan ya Jaramaya. Sinten? Kowe. Aku. Jadi duta Sambalain. Wah. Karepmu ngetutke karepmu ora karepmu. Panjak kecelok. Kula dheraken Ibu ampun kuwatir kan Dewi.